Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-dharaini amin. Qala wa dzukira fil khabar anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa dzukira lan tintutur fil khabari ing dalam hadis apa anna rajulan stune wong lanang min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam kang tetep saking sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada iku atur-atur sapa rajul ilaihi marang Kanjeng Nabi bira sisatin kelawan ndas wedhus. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten nalika diaturi ndas wedhus. Akhi utawi dulur ingsun fulan akhwaju iku luwih butuh minni katimbang ingsun. Bapak asa mengkono ngirimake sapa rajul ilahi marang fulan. Faqala mongko ngucap sapa Allah di wong kuwi sakang kirimi ilahi marang ladi. Ngucape piye inna fulanan stune fulan akhwaju iku luwih butuh minni ketimbang ingsun. Bapak asama ngirimake sapa rajulahi marang fulan am yadal kawajing ringking selalu demikian sapa wahid yo bahasa iku dikirimi bihi kelawan rajul sapa wahidun wong suwiji wahidun wong suwiji hatta tadawalat hingga pindah apa hadiah sab'ata biyatin ing pitung omah semasa mongko bali sapa rajul ilal awwali marang wong lanang sing pertama ana urun apa qaluhu ta'ala dawuh Allah taala rupane dawuh ayu suruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa yusiruna lan melehake wong liya sapa muslim ala anfusihim ngalahake awak dhewe ni muslim walau kana najan ana bihim iku ana ing ngarepe muslim khasatun apa banget butuhe. Ditutur oleh hadis ana sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diaturi hadiah ndas wedhus nuli kondo dadi Mbah Mul dikirimi ndas wedhus Pak Simon akhirnya kondo andane piye dulurku iki luwih hajat katimbang aku kang nur kula luwih butuh mbang aku niku cara dibahasake gampang wae sampeyan hadiahke marang fulan wae nuli digawa marang fulan nuli fulan ngucap dulurku fulan luwih hajat katimbang aku nuli ndas wedhus iku digawa marang fulan nomor loro nuli fulan nomor loro iki ngucap dulurku fulan hajat katimbang aku lah sing awe hadiah iki sing arep awe hadiah iku akhirnya pindah-pindah hingga pitung omah ngerkoso mulane krana kula njenengan iki mau rekoso nggih ya nek moh nampa ya ngerti pangan dhewe kan benar-benar rekoso
Tapi gini ku jeneng ibadah ngapul waring pangeran nggih ngeten niku. Nggih. Pindah pinten? Pitung omah. Sing duweni ngucap kang mengkono iku. Ngene wasik pitung omah. Nuli bali marang kang awal. Bali-balik marang ketenggene kang sinten Mbah Sarjono. Nuli akhirnya ana ayat tumurun wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Para muslimin iku padha ngalahke awake senajan padha banget hajate. Nggih. Nek dhewe nek tiyang biyen nek tiyang saiki nggih mboten. Nggih, rata-rata mboten bahkan niku lho, nggih, dit sing ra kringeten niku nggih. Dit napa? BLT. BLT nggih. Sing ini BLT apa BTL? BLT. Oh, BLT. Kok BTL kok kaya listrik nggih. Biasa Bang Mul, aku rantuk ya Bang Mul, mulane aku gak ngerti ya, sampean entuk ya ngerti kan ngono masalahe. Berapa B? BLT, ya BLT. Untuk BLT ning jipuk ndarundana. Bahkan nek ngoten niku nek teng ngene internet niku nggih ngoten niku ya wancin butuhe payu delok wong ya digayakno segaya sing pancen koyo-koyo itu ora entuk. Nggih. Nggih. Ayo kalau lantin dawake apa dawuh anna nuzul hadil ayat postune temurun iki ayat karena iku ana apa nuzul fi sya'ni rajulin iku tetep ing dalam perkarane wong lanang min ansori kang tetep saking sahabat ansor wa dzalika utai mengono sabab nuzul ma iku perkara wa kang riwayat kang crita ing ma sapa Al Hasan anna rajulan sedune wong lanang asbaha iku isu-isuan sapa rasul ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saiman iku poso mangsa mongko tetkalane manjing sore lam yajid falamma amsa mongko tetkalane manjing sore sapa rajul lam yajid iku ora nemu sapa rajul ma ing barang yuftiru kang buka sapa rajul alaihi ing atase ma illal ma'a kejaba ing banyu pasariba mongko ngombe sapa rajul summa asbaha mongko manjing esuk sapa rajul saimane ku poso balamma amsa mongko tekalane manjing sore sapa rajul lam yajid mongko ora nemu sapa rajul ma ing barang yuftiru kang buka sapa rajul alaihi ing atase ma illal ma'a angin ing banyu pasariba mongko ngombe sapa rajul summa asbaha mongko nuli manjing esuk sapa rajul saiman iku wong kang poso balamma kana mongko tekalane tinemu al yaumu apa dina asale sukang kaping 3 ajhada mongko mayake ing rajul apa alju nguluwe fa fatina mongko weruh bihi kelawan rajul sapa sing lho rajulun wong lanang minal ansori kang tetep saking sahabat ansor balamma amsa mongko kalane manjing isuk sapa rajul ata mongko nekani sapa rajul bihi kelawan rajul sing saim wau manzilahu ing omahe rajul sing poso pokola mongko dawuh sapa rajul sing dolan li ahlihi marang bojone rajul qad nazala teman-teman manggon bina kelawan kita alailata ing dalem iki bengi apa dhaif sapa dhaifun tamu bal indana mongko ana to iku tetep ing dalem sanding kita to amun apa panganan pakolan mongko matur sapa ahlu bojone rajul sing ape jamu wong poso 3 dina ora mangan niku nggih inna indahna setune kedue kita minat to'ami bayani panganan mau tai barang yusbi'u kang gawe warek apa ma'al wahidah ing wong siji bakanalan ana sapa karone zauje ini lanang iki wong sing ape jamu tamu so ima ini ku poso karone walahu malan iku kedue so ima ini kedue zauje ini sobiyun utahe bocah cilik Pakola mongko dawuh sapa rajul laha marang bojone
Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah marang bojo wedone, inna sedune kita nutimu iku aweh mangan kita dalika ing mengkono-mengkono mau dhaifana ing tamu kita wa nasbiru lan sabar kita alailata ing dalem iki bengi. Falang wimi mongko nuroake sira mongko nuroake sira wadon wis anam turokno yang anam turokno dik. Falang wimi mongko nuroake sira ing anak cilik asobia ing awak ing anak cilik nira qabla waqtil isya'i ing dalem sedurunge wektu isya. Wa idza qarrabti lan kanane marakake sira ama ing panganan fa'atfi monggo matene sira ja ing lampu hatta yaro ing weruh sapa dhaifu tamu ana ing suning sunah kulo iku mangan ingsun ma'ahu ing dalem sertane dhaif yasba hingga wareg sapa dhaif bacaan mongko teka sapa ahluhu bisari dadin kelawan bubur sarit wawadoat mongko ndeleh sapa ahlahu ya ing saridah summa danat mongko marek sapa ahluhu minasyirati marang lampu kana kaya seduhune ahluhu terus leho iku dandani sapa ahluhu hu ing sirat fa'adfa'at mongko mateni sapa ahluhu ing sirat wajala mongko tumandang sapa al-ansoriyu sahabat ansor yado iku ndeleh sapa sahabat yadahu ing tangane sahabat ansor bil qas'ating dalem mangkok bainayadi ing dalem antarane tangane dhaif wala yakulan ora mangan sapa ansor sayan bablas wakala mongko mangan sapa dhaif tamu hatta ata ing nekani sapa dhaif alama ing atase barang fil qas'ati kang tetep ing dalem jerone mangkok. Falamma asbaha mongko tekalane manjing isuk sapa al ansori sahabat ansor sholat mongko salat sapa sahabat ansor ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al fajra ing salat subuh. Falamma sallama mongko tekalane salam sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akbala mongko madhep sapa kanjeng Rasul al ansori ngate sahabat ansor wa qala lan dawuh sinten kanjeng Nabi dawuh ngeten takut ajiba yakti teman-teman gawokake sapa Allah taala Gusti Allah taala min soni ikuma saking kang den tindakake sira loro iku wis guyokno Gusti Allah temenan ngoten yakni ngersakake sapa kanjeng Nabi radhiyallahu bihi wa taala hadhil ayat radhiya ridho sapa Allah bihi kelawan ansor wa ta'ala lan maca sapa jeneng Nabi hadil ayah ing iki ayat rupane ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah yakni ngersake sapa Allah yusiruna padha milihake sapa muslimun bima kelawan barang indah kang ana ing sandingi muslimun li ghairi krono liyane muslimun wa imlauna lan padha nyegah sapa muslimun anfusahum awak dhewe muslimun wa ing kana sanajan ana bihim iku ana ing ngesane muli majatun polwi wa man utawi sapa wae yuko lamun iku den reksa sapa man suha nafsi ing medhiti wae man faulai ka mongko utahi ngono-ngono manhum ya man al muflihuna iku wong kang padha bejo kabeh yani ngersake sapa Allah man utawi sapa wae ya dafa'u lamun iku nula sapa man al bukhla ing medhit an nafsi saking awak dhewe ni man faulai ka mongko utahi ngono-ngono manhum ya man annajuna iku wong kang padha slamet kabeh minadzabi saking siksane Allah. Jadi samane ahli tafsir dawuh tentang asbabun nuzuli ayat wa yusiruna sa'a jadi wau Ya